Yana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulah sandang kulawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narima sumunar padangan nelahi saindenging pargian katitik para lenggah manjing madyane pandhapi agung bali winangun sinambi amriksani rerengganing wisma sekar tinata runtut lir kadya taman sari mandhap saking marcapada nuwun para lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan kapeksa tiyang kawula ngadeg wonten ngarsa panjenengan boten ateges ngirangi suba setaning pargian supados terwaca nggih kawula ngaturaken purwa madya lan busana purwa menika pungkasan madya tengah wusana pungkasan dados menika ingkang pungkasan nuwun para lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan kawula pinangka sinaraya panjenenganipun Bapa Heri Sarimbit sasampunipun ngaturaken wudaring kandha babaring sedya wigatos ing gati rikalenggan punika sedaya sampun katampi langkung-langkung anak kula Bagus Bagas Susena sapa mau jenengane lali ingkang sampun kalampan ijab kalawan kabul sasampunipun ijab kalawan kabul ing mangkih badhe hanemahi ingkang sinebat Eka Padmasari Dwi maratani jagat Tri kawula busana catur wanara rukem panca surapanggah niki donge kula aturake babaripun bubak kawah jane pas niki wong anak bungsu Ciptarasa bungsu Sri Mulyani utami nggih bila golek jeneng ya pas dasar ayu rupane kuning pagolitani lamun Cinandra turah rupa kurang condro rekmo ngembang bagung palarapan nyelo cendalni gulu mangolan-olan niki nek kula critake malah ora rampung-rampung. Nuwun para lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan. Kados sampun paripurna anggenipun anggelar inggih menika peken enggal panggih. Amiwaha putra putri mugi tansah kalis saking sambikala Purmadya saengga wisana. Nuwun para lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan. Mboten kula panjang lebar anggen kawula muka timah. Saksamunipun kanca-kanca niki nek kula tingali pun ngolet nganan, ngolet nengen. Niki pun rada panas bokonge. Kapeksa
kawula sak rombongan badhe nyuwun pamit ing mbok bilih pisan kula sak rombongan wonten klenta-klentu kawula tansah mawantu-wantu nyuwun gunging samudra pangaksami rahayu ingkang pinanggih widodonen ing sambikala menika wonten pantun sithik mawon Pak mangan kupat nyang kutha Ambarawa manawi lepat nyuwun pangapura rumaksaku yo mung kuwi wae dikandhani cekap semanten ingin dados atur kawula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ora ana sing jawab to? Niki tasih wonten ingkang kantun. Katur panjenenganipun Bapak Sugiono. Kala wau sampun dipun pesen kalian Bapak Heri Saringgit. Kantun ngetang mawon sepasaripun dawah dinten napa. Niki kapurih ngetaraken wonten niki Jalan 12. Niki prasaja mawon boten usah ngangge sing mriku jukuk rene gentenan kene ngeten kirana. Mangke ndak atarane dana dene. Niki cekak awas mawon. Kajawi saking punika menika ingkang badhe kawula aturaken sepindah malih nyuwun pamit badhe nilaraken palenggahan. Kula sak rombongan anggenipun jengkar saking dalemipun ingkang hamengku gati tansah lestari widodo kalih saking sambikala mboten manggih halangan setunggal punapa. Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Giono saha Ibu Sarimbit ingkang tinabekten. Dumateng sedaya para pinisepuh haji sepuh kakung sumawana putri ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun sedaya para pangemban-pangembating praja wonten ing Jalan Marsawah Kuwin wonten ing Desa Tirta Kencana. Dumateng para pinisepuh haji sepuh saha pepunden sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat sedaya ingkang kawula hormati. Langkung rumiyin ngaturaken puji syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang merubing dumadi. Kanthi wonten wekdal siang punika panjenenganipun Bapak Giono saha Ibu ingkang nembe kemawon nglampahaken kewajiban yen ngijab ngabulaken dhateng kang putri ingkang sampun lampah kanthi wilujeng kalir ing sambikala tansah manggi kabegjan kamulyan kanugrahaning Gusti ingkang murping dumadi. Salawat siring salam pun aturaken kunjuk dhateng roh agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya menapa ingkang dipun ajaraken ingkang sae lan kula panjenengan sedaya tansah nganggo syafaatipun mugi tansah kapintokan pikantuka kawilujengan donya ugi wonten ing akhirat. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah kula hormati. Wonten ing wekdal siang punika minangka sedaya sampun paripurna anggenipun panjenenganipun Bapak Ibu Giono kanthi wilujeng ngaturaken gunging panuwun dhateng sanak kadang sedherek ingkang sampun maringi sabiyantu arupi material utawi samudayanipun kanthi saged keleksanan awit ingkang kagungan dalem dumuginipun ibu-ibu saha kadang anem sedaya ingkang sampun nyabiyantu tansah pikantuk kanugrahanipun lan piwales ingkang sakada-kadahipun. Wonten ing mriki
Tiyang kula minangka sulih pinalangi atur saking panjenengan Bapak Giono. Mbok menawi panjenenganipun Bapak Giono sak keluarga agung anggenipun ngaturi pinarak lenggah dhateng panjenengan sedaya utawi anggenipun ngaturi dedaharan saha unjukan ingkang kawonten kang mekaten. Mbok bilih wonten kekiranganipun kelepatanipun panjenenganipun Bapak Sugiono saha Ibu. Pramila panjenengan sedaya kersa nglunturaken Gunungsih Samudra pangapunten. Kanthi wonten ing sedal siang punika panjenenganipun Bapak Ki Dalang ingkang nembe kemawon matur nggih menika dhateng sak rombongan pengomyong penganten sakmenika sampun pengomyong penganten. Mugi-mugi panjenenganipun ugi Bapak Giono nderek memuji dhateng panjenenganipun Bapak Besan tansah kapinaringan kawilujengan saha kanugrahan rezeki ingkang barokah. Lan mugi-mugi enggal pikantuk ngomongan kang putra penganten ing suwau. Pramila wekdal saking kawula ugi mbok bilih kathah kalepatan atur kawula tiyang kawula saking tubuh ing manah kirang kawruh pangertosan kawontenan wonten ing lingkungan tiyang kula tansah nyuwun Gunungsih Samudra pangapunten. Pramila datengan panjenenganipun duta atur saking panjenenganipun Bapak Besan ingkang sawau. Tiyang kula minangka tinalangi atur Bapak Sugiono hanamung nderekaken sugeng tindak awit wilujeng awit dalemipun saking Bapak Giono dumuginipun dalemipun panjenengan piyambak-piyambak wonten ing tlatah Unit Gangsal Dalan 18. Pramila saking kawula mboten saged kathah anggen kawula matur, mbok bilih wonten tumpang suh kirang suba sita anggen kawula matur, kirang damel ing penggalih panjenengan sedaya. Pramila tiyang kawula pribadi nyuwun Gunungsih Samudra pangapunten. Dumateng panjenenganipun Bapak duta atur saking Bapak Besan saking panjenengan Bapak Giono ugi nderekaken sugeng tindak kanthi wilujeng saged pinanggih wonten ing dinten salajengipun. Saking kawula cekapaken semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karo ngeleng-eleng pipilane ketularan